Butuh mik ora nang kene. Sip. Mat. Sore iki ki Mat. Luar biasa. Mundu, nggih to? Nggih, Bu, nggih. Coba Mundu Raya. Jam Indonesia Raya nek kok gini ya. Mundu City ini. Ini mati. Iki mang sore reyokan desa Mundu. Alhamdulillah terang ya wae. Terang kompak. Jamaah Yasin ya kompak. Ngono kuwi. Dan dretrek ya. Iwan terus sing Jawa remes barang apa itu? Iki mang nang griyane sapa ora Mat? Iki model iki tasakurane keluarga besar Bapak Tukiran kalih almarhumah Ibu Sri Mendes. Kok eruh kowe? Eruh aku jenenge sombongene ping 3 wae. Ping 3 iki lho. Lah aku lho urung tahu. Malah iso. Ya lagi bisa ngene jam meriah wae. Kowe bisa iki to? Kowe ping 3 rene. Nyapa kowe? Nur Madan. Wong kalian aku bisa Nur Madan iki sansaya sore acarane tasakuran Bapak Tukiran gitu. Mugi-mugi Bapak Tukiran hingga apa niku sehat, walafiat, rezeki lancar, obat keluarga liyane Dik, ditemoni panjang umur kabeh. Masyarakat Mundu, Bu nggih. Mundu City ya. Ya tak City lho tidak lho. Di ngambine umur lho, Cak. City lagi. Iya.
Itu iso. Dasare ngobrol-ngobrol, Boy. Ti, iki ora rewang to, Ti. Boten. Ajeng guyu wae engko anu ompong lho. Kita iki dilancen kan. Kan sore-sore iso. Aku wis salah to. Atasnya disampun dadi panjenengan rek. Aku to iki. Ya iya no. Ya. Ayo anak. Satamu ora kaya aku mulu. Aku lho bolak-balik ke guru satok kowe. Kudu peraturan iki. Ada iki peraturan awal. Satu awal kaya aku ngono, bolak-balik koyo kudu padha. Lah aku ki ya bar satu lho, Mat. Jaluk tepuk tangane Bu Siti ya. Malah gur ketok untungane tok ya. Alah. Anggar dasar ungu lho. Tak guyu wae. Rasaku kok iso. Dasi loro iki ya. Ngono yo totalitas ora. Totalitas ndas kula ora ndas kok dikeplak piye jenenge. Cocok. Tinggalane BPJS. Balene.
Demek ping pinten jenengan mau? Ping kali. Bener bayar lho, Bang. Biasane anak lo 50 berarti. Second. Bilang ini iso. Ora kok. Ya sangu lho, Mbak iki Lah kayak. iya, lek Siti ora kepen utang lek. Biasane. Wah, ya Allah, boten ngomong ke tahu to, Pak. Ya Allah, pilu jam santen bapak. Wong barang ngerti bisane kok pincing senten ya. Lah piye to, Mas? Ngono kuwi nang ngene bisane. Berarti ora nyawar kebacut lho, Kak. Nah, kebacut. Lah yo, iki dina mau putrane pundi? Bapak tumpur. Lah sing tumpur sinten? Ya, Mbak. Yo, kendel men tak ternes sing sowo. Lek ora wani diterne Lah yo. Lah iso. Oh, aduh kene teko kene ayo kudune sangu lho ya. Mau main dulu, Mas. Oh, karo. Cuman hargane pundi, Mbak? Pundi? Abi paterno to lek akti rada sumur-sumur kosong. Oh, kowe iki kok iso kowe dolan. Endi? Ora cedak deh. Endi? Jawa Lah yo ya, Mbak. lah apa ngono landene iki kok. Ora apa. Pinten napa, Pak? Ada. Mosok ya, Mbak to, Pak? Nggih. Jan kuwendel takoni sip. Wong tuwek sapa jenenge yang sepuhe sip, Mas? Sehat. Rene dhewe. Rene dhewe apa-apa. Batuk ora nyawer. Terus no ora sangu piye nek. Lah iya. Lah iki tuku bensin kek mobil mosok utang pom. Piye to? Yo ora main banget ngono wae iso. Wis ngono. Iki apa? Anak sapa kek? Nangis le anak le. Le sampe ngono le. Sampe ngono aku yo. Malah kowe iki apa ya duwe kok iso. Gabus, Mas. Yang sapa aku ora duwe sapa. Lah ngebus kok mangan. Iki dilanjutkan. Apa? Mau aku wong ora tau bayar tuh acel wae. Ayo iki dilanjut. Ayo. Ya kok ya ketok terus dadi malah gedine sikile. Ini bisa anak gede, Pak Popel. Ya. Rocok.
Dek, lah situ aja nih, gue tak kayak. Wong liwat barang sing terakhir iso nyaking rambutan ngono bane iki. Aku iki apa ngendi jare. Oh iya, aku wis sering. Bu, lah kok ora kat mang to, Bu? Kok salah alah. Jare urung main iki lho wis ngapasi nekan ulang iki lho. Pidul. Bah, cupat kok. Baik, badhe wasul. Oh, baik wasul ini kok. Baik Jawa Tengah badhe wasul. Iya rek, wis tau podhe. Bensinnya diempek iki lho, Mbak. Karanganyar telepon blas. Ayo iki dilanjut sih. Iki monggo ya. Nggih, Bu. Bu. Aduh. Aku merier tase aku. Oh, busu. Ayo. Halus ngomong karo boyo omah halus. Jalur iki kaginya oni bae ning top kumaha. Ayo iki ket dilapakne ngalor kok ya. Jar dhewe. Ayo. Jalan. Kowe ora gelem. Ora gelem.